Induk Umi, kena cuma dengar kena. Ayo, selindru sanga, ayo. Duduk, duduk. Ya. Nerok nih, le nyanyi Mbak Dora mau ora? Mboten, Pak. Bali Bu Baba Baba. Lulu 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 lulu. Ayo, cilikamu dinyanyek ning ngono paling ya langsung sawanen ora. Nggih. Nama lengkap sinten? Umi Hafifah. Umi Hafifah, men piyai Joho Priso. Kelas pinten? Kelas 9 SMP. 9. Nggih. 9 berarti piro? 3. Nggih. Oh iya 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 iya. Terus alamat lengkap ngendi? Gambiran Pulung Ponorogo. Gambiran. Jawa Timur Indonesia Merdeka. Yo ngerti aku. Oh, lagi itu tunggale bali buba baba mau piye ora. Ayo, Pak E dalang. Sanes. Yoga. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Tukang cat. Nggih. Cat apa? Tembok cat apa? Cat mobil, Pak. Oh, mau ya tindak rene, Pak E? Nggih. Asmane sapa? Pak Wiji. Pak Wiji. Nggih. Pak Momono ya lek ning wayangan kon celanan ya. Nggih. Masa ning celan ning wayangan kok ketok bumbung ya. Yo. Pak Wiji, ibumu sinden? Sanes. Lah apa? Mano? Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Pak E tukang cet, ibuke bakul kerupuk. Anak-anak sinden. Ayo. Ngopo kok sampean seneng nyinden sebab e? Anu Pak, pengen melestarikan budaya ya. Wah iya hebat, melestarikan budaya. Ayo. Ape, ora golek duit ya niate ya. Mboten. Aman Bu Kesi aman. Ya. Terus. Tenang. Dadi pamane kok disangoni karo Bu Kesi ora gelem to malian. Nggih, duka Pak, kahanan niku. Wah. Kahanan niku. Ayo. Ayo. Biyen pertama petuk karo Pak Cahyo iki lak ning Jetis to, kelingan ta? Nggih. Sampeyan munggah kudungan ya to. Nggih. Kudunge soklat ngangge katok jin terus nggen dengkul dibedah. Lah lah mboten kok. Ora ya. Lah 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 mboten kok ya. Lulu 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 lulu. Ayo. Biyen pertama lah sampeyan nembang apa kae? Podang kuning. Podang kuning, ya. Sak bawane ya nduk ya. Nggih. Soalnya lek anu diseragamne lek sinden liyane ijo sampean ya ijo. Nggih. Aja ireng dhewe ndak dikira wong layat ngono ya. Heeh. Ya nduk ya. Nggih. Nggih. Heeh. Ya dibawani sik. Ayo. Men dicek karo Mas Joko. Ayo. Ayo. Ya. Nanana. Nadyan wujud temong peksi. Peksi apa nduk? Manuk Pak. Oh iya ngerti peksi manuk. Tak kira kucing. Manuk ayo. Nadyan wujud temong peksi. Terus? Belajar berekspresi nduk. Dadi aja mung dlujur kaya lanjaran ya. Dadi karo tangane iki ngono. Gerak-gerak ngono kuwi. Mripate dikedhepne sisih. Terus lambene dicokot nganti muni makpuk ngono kuwi. Yo. Timbangane engko dadi sinden. Bali Bu Baba Baba. Ayo. Ayo tangan kiri ekspresi. Ngeten. Nah, oh. Halus manis. Kaya wong donga ngono malan kowe. Lah pripun lho kene ngeten iki. Robana tina vidunya kasana no. Yo amin. Tangane ngene lho. Malah amin kowe iki lah. Ngene lho, gerak ngono lho. Nano nani nano nano. Ngono. Iki disiarke TV, ngono dadi sing apik. Pe anake tukang cat terus sak geleme dhewe ora. Ngono. Yo.
rada gerak sithik, melangkah ke depan kanan kiri ngono. Tanggungi lak jembar. Ayo, maju maju dua langkah. Nah, oh, berhenti gerak. Iya. Tiga langkah ke kiri. Jalan. Ya. Oh. Siap, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Maju jalan. Ekeh ekeh ekeh. Iya. Jas, ya. Mama, ya. Lelono iki apa, Nduk? Duka, Pak, mboten ngertos. Heeh, oh, sing penting dadi dhuwit ngene ya. Nggih. Lelono iki mengembara. Ayo, mengembara, ya. Nggih. Oh, terus. Golek ipsi podang ku kaya cilik aneh kesi tenan lah. Nah iya sih ngono kuwi cilik aneh. Harus sentrap sentrup ngono. Ayo. Ya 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 ya. Ya. Ipa bunga. Awas. Hinga. Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk Genduk Umi Hafifah Ponorogo. Ela. Jas. Bocah jane ora jawani ngono lho jane. Ayo. Worekake kukune dipitek ireng. Oh. Dipadake karo bayake. Oh iya, kreatif kok ya. Yo, langgam sik terus dindangdutne. Yo. Buka celuk. Ayo.
Tok. Terima kasih Gendut Umi. Nggih. Iki pira? 100.000, Pak. Wah, awas men mripatmu yo an. Ya, diparingi karo Om, ya. Ini. Iki di luar hitungane karo Bu Kesingko, ya. Sing sopan to. Yo rada di mendak nah ngono. Toleransi, Pak. Toleransi. Toleransi beragama, ya. Nggih. Ha, ya. Ini. Matur nuwun, Pak. Susuk 98. Nggih. Pun Pak nih, ha? Sampun. Nglenggah sih. Nggih. Nanti goro-goro apa limbuan tok? Goro-goro, Pak. Oh siap, goro-goro. Nggih. Jos, mau tambah 150 lek goro-goro, nge. Ya. Nggih. Lumayan, 250 kena ngentuk cat, ya. Ayo, ela bocah iki. Jan. Lho Umi. Ayo, wis kaya apa? Jan. Bocah sih SMP kelas 3 kok ya. Nganti ya ini betah melek. Apa wis kulino tanggapan nduk ning Penaraga kono? Nggih, mboten tek. Piye to? Sing cetha to? Nggih, mboten tek. Iki piye to jane? Kuwi sing bener sing ndi? Nggih apa enggak? Jarang, Pak. Oh, jarang. Nggih. Adate lek tanggapan ya nganti goro-goro ngene iki. Nggih. Wah, elah. Terus dandan sing dandani sapa? Ya, Mbak. Wah, dandan dhewe? Nggih. Iki mau kok ora dandan ning gene Pak Wo kono lek dandan ning ndi? Teng mobil, Pak. Oh, ning perjalanan to? Nggih. Oh, ya ampun, ning perjalanan apike kaya ngono lek ning transit tenan mendal iso ya cantik sampean. Cantik, wah goyu, bareng dilem cantik mak peringis ngono. Umi Hafifah, nembang apa, Bu? Ayo. Sinom Parijoto. Wah. Lah iki bocah. Elok temenanan. Cah semene kak senengane sing klasik-klasik. Calon nggih, Pak. Calone apik nggih. Nggih. Muga-muga sok iso dadi sinden profesional kaya Bu Kesi kuwi. Amin. Ya. Lah wis kondang sugih aja lali karo bapake. Nggih, ya. Mboten. Bapake pengingen le ngecat ya. Wis Pak rasa ngecat, Pak, ngono. Mangis tahun ni aku baik, ngono ya. Ngono, elok tenan. Sinom Parijoto, gua senggahanin juga legenda kisah ludruk. Oh iya, ya diatur lagi ya. Coba kaya apa? Ya, ini. Oh,
sampeyan iki klebu jenius nduk. Mergo ambak mau ketinggalan karo irama ning iso ngoyak ngepaske gong. Lho ngono iki ora anggar sinden iso ngono kuwi. Pinter pancen. Ngerti tenan apa gur ngawur iki mau? Ngawur, Pak. Oh iya. Kebenderan yo ora mesti iki mau ya mergo ngerti karo nggon-ngonane. Selak gong aku ndang putu rada cepet elok. Heeh. Yo. Terus. Khususipun dumateng anak kula Umi Hafifah. Jan.